Mongso wong Lah wedok kene kok pas tonyo. kene. Om Yudi mak. Ora apa-apa, ora lara, Nduk. Oh, Ora lara, gak apa-apa. Jeglenge. Gak apa-apa. Ah, yang ukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untu jaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Bayu. Amin ya rabbal alamin. Mas, syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah, mugi kawilujengan katentreman lan kabahagian tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut, mandhapipun dumateng temanten Sarimbit, mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti, satemah dados keluarga ingkang sakinah mawadah lan warahmah. Allahumma Amin. Mas Yuda. Nggih. Bejo bejane wong tuwa niku yen iso mala keramake putrane, menangi nggone ndaupke putrane, Mas. Leres. Nggih ta? Nggih. Mula kula panjenengan nulak dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur? Mergo penggalihe semeleh ora kemrungsung rasane. Leres. Aja ta nampa rezeki paribasane nampa pacoban wae tetep disyukuri, niku umate Gusti sing pancen hebat tenan, Mas Yuda. Wah, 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 saestu kok, Mas Bayu. Nggih. Hebat niku mboten kados Pak Carik. Pripun, Kula nek Pak? nimbali cekap Pak Carik ngoten Nggih, mawon. Mpun buntas, mpun rampung anggenipun netepi darmaning pinisepuh. Wong kewajibane wong tuwa, darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ngilmu utawa nyekolahke, sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Nggih. Wah, panjenengane pun buntas, pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos? Desa kok paling atos. Keras. Oh iya, nggih. Nggih, Bener. desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin, Wah, wah, wah. amin, amin. Ha nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak trek. Wah, diaturi kok. Saestu. Wis, wong, apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Ah wong kene iki paribasane ngempek iyem ketrimane Bu Carik kalih Pak Carik kok. Nggih. Pun. Malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan Usulan apa? mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho, aja ngono. Lho, lah saestu lho pripun? Bapak Ibu setuju nggih? Taun ngajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten niki. Oh ngoten. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku dadi dongane awake dhewe, Mas. Nggih. Keras. Yen to daerah Keras mriki isih kersa gelar wayang, isih kersa gelar pertunjukan, tegese piyayi kene iki ayem tentrem kahanane. Saestu wong desa Keras niku desa maju. Nadyan to desa Keras niku desa sing maju. Listrik sudah masuk desa. Ternyata bareng tak selidiki, neng Keras niki tesih usum ting. Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Angger esuk no neng nggo kanal iki ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Ya ngeten lho, Mas. Pripun? Piyayi mriki tegese nampa kemajuan jaman, ora ninggalke marang tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Wah. Niku ora lali karo mula bukane nalika durung ana listrik, nggih to. Niku ting iki sing dienggo madangi. Leres. Mula niki dadi apa peling awake dhewe, lali sumber bakale ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena, ning aja nganti ninggalke marang mula bukane biyen, ngaten. Nggih. Ya contoh ya piyai kene wajan, piyai Grapyak Semanak, nadyan sore maudan, semanten para pamriksa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih alhamdulillah isih akeh, Mas Yuda. Boten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya, nyatane sing kepareng rawuh sak menten kathahipun menika mratandhakaken bilih desa Keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ning ngene niku, Mas Yuda. Nggih. Kula ngemutke dhateng para pamriksa sing tengen panggung, hati-hati nggih. Nggih. Nek le sing kono lho, Mas, sing nek kok madhep sampean kiwa kae lho sing kono. Nggih, sing kiwa nggih. Kok nek gemujeng apa keplok ya hati-hati, nek kepleset ndak nyemplung kali. Nggih. Wah, jan tenan kok. Malah sekeca lho, Mas. Heeh, kowe abot Para napa mriku sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayang iki malah penak ae. Lah piye penake? Masa enek ndelok wayang kok karo mancing barang. Iya. Wah, wis jan penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun, tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat Keras menika benten kalian daerah lintunipun, Mas. Menapa bedane? Alah, saka mangsane daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Daerah liya karo tangga sok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret lho mencret. Niku mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. Serik. Ha nyonto kaya Pak Carik. Pak Carik niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit, insyaallah barokah tambah apik. Allahumma amin. Amin. Wah jan, nimbali Mas Yuda iki ora rugi. Mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Allah Gusti, nuwun sewu lho Kakang Blekok Moncrot. Ora sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang Blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok Aku iki suwe lho ora ketemu karo Mas Mondol. Uwangen aku iki karo Mas Yuda. Lah iya. Mas Mondol apa? Pripun? Kula iki suwe ora ketemu Mas Mondol. Nggih. Kula niku kangen, Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Ngomong Wong nyatane iso dadi sicak panggung iki ya arang-arang. Arang-arang. Wong kono lari sih ora jamak kok. Nggih, panjenengan semanten ugi menawi saka tresnane panjenengane Pak Carik kalih panjenengan kula nggih mboten piyambak. Lah jenengan lak mboten sumerep to, Mas? Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lah gak ngerti. Sapa sing jalari? Lah niki Wah, Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok iso. Kalau enek Mas Bayu kae lho. Selamat malam Mas Mondol. Nggih, selamat malam Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Ya, Bayu Ijo. Bayu Aji. Nggih. Ora nggih sehat to Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih, nggih syukur nek panjenengan sehat. Mas Yuda, Nggih, Mas Bayu nggih. malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Ha napa mboten luar biasa, oh, panjenengane pacare hebat kok. Panjenengan wau Rias teng pundi, Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa, teng kali Daleme. Karawitan. Putrane pembarep Nggih. Mbak Tika. Nggih. Kalah tumbas dalem utawa tumbas omah, omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to, Mas. Lah kena diukir to, lah apa ora? Mboten diukir niku wau. Lah jebule? Dipangan rayap. Ya ora to. Ya diukir. Ora. Wah, hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar Nggih. biasa. Ah. Namung saged turun rembug raketang mung klungsu-klungsu nderek udu Napa, Mas ndedonga. Yuda? Mugi-mugi keluarga Bapak Carik Sarimbit Ibu anggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki Amin. genti kowe. Ndang, ngono. Iso omong apa ora iki jane cangkem apa bet iki kok dinggo omong ki lho wong kok Dungane mantene. Ya ora ketang mong sethithik ki awakmu klungsu-klungsu melu udu. Ngono lho. Apa enek bandare kok kon wudu? Lho ngene iki Ya lah, dijak mulai menclek ta. Jenenge klungsu-klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe renek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka ngomah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik kuwi lho. Wong kula niki mriki malah golek lho, Mas, kok nggo oleh-oleh. Oh alah, Pokoke wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Alah alah sampluk tenan kok wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese iki usahane ben saya maju dikapakne. Disurung. Maju. Mas enten kabel lecet ta? Nggo apa ta? Nggo nyetrum cangkeme cah iki lho. Jak omongan kok ora enek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang soleh. Allahumma Amin. Menak, menak, lancar, lancar. Ayo kowe ndonga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho, ya kudu iso ta. Dikira ora iso apa? Kanggo temanten to ndonga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane? Rungokno. Oh nggih. Iya kok iso. Iya ya aku ora budhek. Bah bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Se Iso malah se menclek iki se piye? se kene iki keras wetan lho. Sing Kene iki akeh santri lho, akeh santri para alim ulama ki akeh lho. Godange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ngulama lho. Tembungmu sak klimah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? Gak krungu to Mang aku ndonga banter ngono. Piye to njajal piye? to? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek randang turu kapan metenge. Lah, Oh iya bener. Gila. Bener nggih. Ketoke sak teleraman gitu. Sak celeraman. Lambene Mas Pondol iki kaya mawut. Ning kuwi isine bener gitu. Isi napa to lambe kaya ngene kok mawet wong bentuke kaya jumbleng. Wong ki Lambe kok jumbleng. Mas yo dikaya ngopo awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah ki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah. Tutur sembur iki piye ning manten ngono? Ula apa ya kok nyembur. Tutur sembur ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh, Resep. alah arep masak to berarti teko resep. Resepe anu nasi goreng. Ngene. Kata terakhir nggo manten saka jenengan apa wis? Warek bongko apa ya kata terakhir. Wong jak omongan kok angel iki mau dicopot ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho cara konsepmu ki piye Lah ngono. kabeh wis enek kuncine kok, Mas. Weh edan tenan kok. Kabeh wi urip ning alam donya iki kabeh enek kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse, ana kuncine. Matematika apa piye kok rumus? Nak ngentai. Nak ngentai. Lah kok adene tekoni ya sing tenanan wangsulan kok rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah saurunge dadi manten kudu piye? Yo, tetep kuncinya hanya tiga. Apa kuwi? A, B, C. Weh, Lho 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 lho. Manten nek mbok tukokno kecap nggo ngecroti matamu ngono kowe. Kunci wong dadi manten Kunci kok. ada tiga. Tiga. A B C. Kuwi enek Apik. maknane. Enek maknane. Enek karepe. Enek karepe. Wah, wah, edan tenan kok gundul ki kok iso. Wis mari kok. Karepe apa? Karepe apa? Huruf yang pertama adalah A. A. Anak loro kudu padha senenge. We. Iya, bener. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Mergo wong dadi manten iki ora iso dipeksa rasane. Nah. Betul. Mula kudu padha senenge. Padha Oke. senenge. Nggih. Nek wis bar A terus B. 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 Bapak ibu kudu merestui. Wow. Bapak ibu Kudu kudu merestui, mergo restu wong tuwa ki padha karo ridhone Pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. Amin. Bapak ibu kudu Merestui. Terus A B C saiki. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat Mungguing pripun, agama, Mas? mungguing negara. Hebat, hebat, hebat. Wong Iya. modele ndas-ndasane kaya cilok ngene lho kok iso Ngawur. Tembung sak tembung iki kok ya iso lho, kok iso ngene, masa gak cilok. Nggih. Ngawur ngene kok cilok. Lah, iki apa? Iki ngono, tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Tak kira lencung. Tak kira lencung dirai ya, Mbak. Tahu bulat. Tahu bulat. Kuwi sadurunge duwe mak dadi manten. Konsepe ABC. ABC. Lah, nek wis diwisuda pinangka temanten, wis sah menurut agama lan negara, konsepe Wis apa? omah-omah. Wis omah-omah. Tetep A B C. Lho, kok ABC neh? Kabeh rumusnya ki A B C. A yang pertama, Anak istri yang diutamakan. Wo, nek wong omah-omah. Nek wis omah-omah. Yo wis Anak omah-omah. istri harus diutamakan. Terus B. Bungah susah dilakoni wong loro. Wedan edan, jelas iku. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku, jelas jelas. Jelas DP panjer to. Heeh. DP dupak. Tak kira. A. A B, terus lagi C. C. Cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya anak Alah, kunci alah, ini. alah. Mosok ya kangge wong omah-omah tok. Ora wong omah-omah tok. Lah, apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol, Protokol. Dalang manten. Dalang manten ya cukup ABC. A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Pembukaan. Ah. Terus B. B. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Bageke. Bageke. Terus C. Cukup sekian, terima kasih. Alah, alah. Lah, kok cekak men? Ah, cekak aos kok. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan ki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa ki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa ki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom ki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no. Lah. Pengalaman hidup ki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, Piye, ora Mbak? wis temoto atine. Piye, balenono leh ngomong mau kok gak patek genah aku. Lho, wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh, mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan, yakin wis apik. Yakin, yakin. Kowe ngerti Sengkuni? Sengkuni, nek Mas Bayu paham nggih, Mas Bayu? Ya ngerti Sengkuni kok. Ngerti Sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa? Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa Sengkuni. Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. Apik pun. Oh iya Mas. Oh iya, bener ya. Iya. Oh, Sik, Mas, nuwun sewu ya, Mas. Plonga-plongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing Lah, mbok nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho, kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi, Nek enom? Sepet, Pelem nek tuwa. Nek, Legi. Nek enom? Kecut. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundul kowe. Dadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Nek tak omongi. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik, sik, rada rono, Mas, rada rono. Sik, sik. Ngene lho ya, Mas, ya. Pelem ya. Pelem. Kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom Kecut. Gedang nek tuwa. Legi. Nek enom Sepet. Salak nek tuwa. Lho, legi. Nek enom Sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup, aja mbok bantah. Dadi panganan opo ae nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Tak takon aku. Takono. Bojomu neng omah tau nyayur bung apa ora? Tau kelanjangan bung apa ora? Ngene lho ya, Mas, ya, pelem ya, Mas, ya. Ya, pelem pelem. kuwi nek tuwa legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut. Gedang kuwi nek tuwa legi, Legi. nek enom Nek enom kecut. sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Panganan apa ae nek tuwa? Enak tinimbang sing enom. Sik, aku tak takon. Bojomu neng omah tau kelan bung apa ora? Ngene lho ya, Mas, pelem ya, Mas. Ngene nah, pelem nah. Yo. Ngene ngene. Lah aku wong Ngawi, aku wong Geneng, jangan bung ya tau to senenganku to koe. Tahu ya? Tahu. Kae sing nom apa sing tuwa? Jenenge bung anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak, ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki lho, Apa ya ngene iki. menungso kon mangan gedhek. Wong kok enek menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih, Mas Bayu, nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muna-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang, piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang? Lah terus karepe? Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. Dalangnya abot. Abot. Abote dalang nggih endi, apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan? Apa notoni debok? Dalang teko kare lungguh karo hung cek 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 kok muni abot. Apik lambene iki ya. Ngene 80 lho ora entuk dinyang blas. Eh, Sik, sik, kuwi sik, gambar sik. kijing apa piye kok? Ngono lho. Ini iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Eh, telek bebek, kok sik nek omong aja waton jebles ae. Lho, sampeyan dadi dalang apa? Lho genah abot to ya. Mripate melek, tangane nyulahke wayang, sikile jejake keprak. Lah yogane apa turu? Wong ya melek teko esuk. Enak sing turu. Tak wehi sing turu ya terus ditinggal mulih ngebis. Tegese abote dadi dalang ki kok ora perkara Abot ki usung-usung, dhewe-dhewe. ora angkat-angkat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sindene ki apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk yoan. Kok muni abot dalang? Ngene lho, ngene lho, ngene lho. Angel jak omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalang apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek nyapa, karek nyapa? Teko lho kare lungguh karo hung cek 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 cek, tok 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 tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh kok. Ngene iki lho, ngene iki lho, ngene iki lho. Lah lambene nek omong ngono kuwi lho nyepelekke ngono kuwi lho. Lho, abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan nata debok. Abote dalang sing tak maksud abot, sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang. Rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho, kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara apa? Perkara genset. Lho, lho kok Enek malah dalange, enek yogane, renek gensete opar garingan. Pedhot gorokane no, Mas, Mas. Ya, tenang. Wis, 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 wis. Penting iki genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora. Sing penting apa? Genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyuhi gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting solar. Ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Aduh. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu? Ah, Ora iso bumi. dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya entek nek tekan ngono ya wis entekno. Mas, entek mbok parane rono. Lah, Tiga rono ya entek no kok ya. lah rantang parano rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu-klungsu melu Melu udu. udu. Gliyak-gliyak watone. Kecandak. Gremet-gremet watone slamet. Ah. Mula kabeh iki penting. Nggih. Kaya dene wong sak anu awak sak kujur iki. Mripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang, yaga, sinden, pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas Yuda. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga, nggih to? Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakale ditimbali meneh. Amin. Nggih. Lho, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwung ngoten mengke nggene Pak Lurah, luwung ngoten mawon. Piye? Sok nggone Pak Lurah ra nganggo Aku aku. karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Lah. Ya Wong kene iki yo kancane. Aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleke kanca, Mas. Saged, nggih. Nduk Niken Salindri ben ngancani kene. Mangga. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Babar pisan. Tansah dadi impen yen pinuju gegek lati. Netra kang tajem mari kangen ulat sira netra tajem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Mas Bayu. Gak iso melu masuli Kok iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam, wong nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam iki nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas atahiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kocluk. Mbak Niken. Nggih, Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah, Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Oh, lek niki wau kula nderek jenengane nggih radi-radi sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng kula lek anu tak anteni, Nduk, mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana apa tempate bapak ya, Nduk, diapura. Sing penting donga ya, Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya bapak ya ndongake panjenengan, panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono, saya kondang, saya laris. Amin. Lah, Nggih. lah aki. Lah, aku kok aki gitu. Aku. Mbak Niken, Nggih, Mas Bayu. niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ngibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Alhamdulillah, amin. Lah aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene namine sinten, Mas Bayu? Jangkrik, jangkrik. Aku ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga menjadi keluarga yang ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. Iya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalem, Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Piye nek wis dienteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Gitu, Mas Yuda. Saestu nggih, wong Mbak Niken nika cara sak menika menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga srawung. Nggih. Nek panjenengan srawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Srawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja srawung iblis. Oh, nggih, leres, leres. Hop. Angkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Oh, kuwi. Piye to kowe iki maksudmu ya piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opo. Ora ketambung piye ditekoki? Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat, Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya, Om Yudo. Ah, nggih, pangestune. Aku no suwi ndak Alhamdulillah, tau ketemu sampean nih, jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi lek jenenge. ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Alah Om lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Ning kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo Mas bersambut Bayu. Mas Bayu. Kaya Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya, Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikma pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Ah, ora nanti. Nek kelet tonyo tenan karo Mas. Super. Ah, kok ora. Wong arep wong arepe. Seneng. Iki jenenge Kudune iki seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arep lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lah dikaplok nek Masalahnya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. Melecehkan, melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak tutno rono Lah kowe malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggep Malah dianggep tekon. dianggep iki sing rene sing ngekon sapa? Heh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. pacare nggih. Ora, oh, Pak Care sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Nggone pacare wayangan lho. Oh iya, ngono aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang, dalang mriki. Dalang. Dalang mriki. Tapi biasanya ngenteni Oh. panjer sih. Apa terus? Wablok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane, aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Oh, ngaten nggih. Nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu, awakmu dianggep. Padahal Lah. padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame Nduk Niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora Eh. ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Nah, masa ngono? Eh. Ya. Oh, berarti wingi meteng. Lah lah lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. antek ngono. Pacaran. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan, sebelum berperan. Mas Fahrul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul Fahrul. yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngono lah. Jadi Ki mang bae akeh umpama. Umpama ya. samane diagem Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas? Mesti yo Mas, ngge blangkon Mas Yudo. nek ngono. Lah moh gah elek nek Pripun? ngono. Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Diganjel apa-apa ngono eh. Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Wes. ae. Ki Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. ya ora wong. Masa enek blangkon Jajalan kena sik nggo to. dangir. Aduh. Aduh kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Wah. Lah. Ya, Ben padha diganjel. kuninge. Ah, copot kuwi, copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Ganjeli, Ger, ganjeli, ger. nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho, ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Anu sesuai itu. wis lah. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nek anu diseset nggih. Lah, rada dingono saiki. Kita tae rambutnya diponi. Ah, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blonde lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa, Ya, bawa. sing gagah, sing gagah. Sing. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Heeh. Tak ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. enek-enek. Ora nesu. Ya, biar menyatu. Disilak ngene, silak ngene. Ah. Oh iya, iki modele anu ki. Eh. Ah. Ah, tintin, potongan tintin ben pon ini dunggahke. Eh, tintin. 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 Ayo, bawa dana kula sedewase. Eh. Mas modal dening kalian Mbak Niken Salindri. Ayo, Mas. Pamit aku. Lah. Alah. Amin, amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamit aku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Biasa apa-apa. Dalang ya diseneni. Lah rugi lho nangkepi omong e dalang. Ya jenenge tugasnya dalang ki ya ngomong kok. Koyo ora koyo kanca karo sisek kan meneng. Iya, Kok turu kok. Oh, ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Ah. Pamintaku Muni ku e lambene ngene ku. Piye lek muni? Mosok kowe ngewaso lambeku beres. Kaya iwak lohan. Nimas. Gak mau aku, ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama Nah. gitu. Coba, coba, coba. Nimas Sida Asih mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Lho. Enek jare ini. Chemistry. Nganggo drama ngono iki, Pak. Drama. Ora omong. Aku tresno tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Coba. Jare. Kosek lah. Eh, ora apa-apa ya wis jare. Omong sik, omong sik, Omong sik, jare, jare, tenan jare. jare. Oh. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Eh, Piye, piye? lho piye rasane, piye rasane? Piye, piye rasane, piye, Dok? Alah, sewepel karo cah kuwi. Oh, alah. Jalukan dek. Wah, godolop Pak ya. Nimas. Nimas Sida Asih. Aku tresno tenan jare. Kaya ero lho nek dikeleki. Tak bumboni. Ben tambah sedep. Oh, mau tak pek dhewe ah. Yo balik yo arep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas Sida Asih. Eh, mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kak, sabar dulu, habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh, ngeterne mbake suntik to, Mbak? Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa? Gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, yo enek sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampai nek Yo ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya, bener. Kucing ngopi ya, Dik. Lho, Ayo saya coba, coba. Lah. alah alah. Yayi. Alah. Nggih, Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki iso. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya, Yai. Ah, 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 ah. Ah, lah lah. Guyune iki lho sing permono sing halus lho iki Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake, Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping telu wae. Ping telu. Kedawan malah elek no. Elek. Ayo. Yai, sliramu bakal tak mulyake. Ah, ah, ah. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Ah, ah, ah. Waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan. Ah, ah, ah. Apa kowe gelem tak jak? Ah, Lah, ya. Meslek kok. Bleset cangkeme kok. Ayo. Iso. Jane telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentik. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuki piye contohno kan koyo mau. Tapuk contohne, Mbak. Tapuk ngene lho. Lah. Tapuk. Tapuk, tapuk. Lah nek ngene iki Lah, ngene iki nyelentik. nyelentik. Lah, nyelentik. Napuk ngene. Ah, Nek iki nyelentik. Lah. Ah, ini nyelentik. Napuk piye, piye, Om? Ngene. Napuk. Lah. Napuk piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Lah. Napuk i. Pak. Lah, nyelentik. Ah, ngono. Pak Racik, Pak Cari. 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 Pak Carik. Eh, Mengke tambahi lho, raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. jek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Sop Iya. nganggo masker sop. Lah iki putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos ya kok enggak. Ya ora kowe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduren. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ora. Mesti dek iki mesti Mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarino. Ing Sarino sawo ngene. Pales yo eh. Eh. Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa, penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup, ngono. Ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hop. Aduh. Hupe ora sah. Lek lek. Datan kingkang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora Wis, ora eh. ora hup ora wis datan kingkang sarambut. Cep ngono. Datan ginggang sarambut. Lah. Aman, aman. Aman nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Halo lho. Kok ijek? Kok ijek? Lah emang ra iso. Iya. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang, dilarang. Iya, cedak. Yen Cedhak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, Ge. Gregele sae. Gregele. Gregel, Tapi gregel. aku tidak. terima. Kok saged, Mbak? Soalnya dhek lho lek nyanyi lho, Om Yuda. Nggih. Dhek lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Eh. Iku iso nangis. Iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis sih lho. Oh, ditanggap larang-larang karo pacare wae. Yo, tutuke. Ayo. Duh, asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki arah nggone Ah, kae. Iya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung genti lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek ya wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Lek madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ya. Apa tuh kayak gimana? Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Eh. Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, ayo, Mas Rondo lagi. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindo. Mimi. Pindo Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Pindo Mimi Hamintuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Yo. Indo mimi lan mintuno. Lanjut Nduk Niken, terus ke. Ayo bareng. Hop, yo Mas Rondo. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hanetepi wajib. Wah, lah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Nganggo Nganggo kokolan. mbok iki nyapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib? Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cayu Nduk Niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo. Ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki. Babasane petang kapapat. Grimis rawis wis banyu kang netes dadi saksi nangis. Teko ninggalake aku sewaktu uripku yen taran sliramu suwilire angin tansah ketemu rasa atiku lewat tambang kangenmu. Mas Yuda, ayo. Tombo kangen iki tentang cinta. Oh. Yo, tutupin aja. Lewat tembang kangen lewat tembang kangen iki. Jenglengane Mas Yuda marem lho. Nganti nyamuk utulan iki. Marem. Marem. Yo, lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Eh, piye nonyo mbok aku ae nyapa wong musuh wong wedok Lah kene pas tonyo. kene. Oh itu mak. Ora apa-apa, ora lara, Nduk. Oh, Ora lara, gak apa-apa. Jenglengane. Gak apa-apa. Ah, yang ukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaran. Ya aja. Pelekne kowe Malah iki. iki kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Bayu. Oh, diaturi ya ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, sing semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglan ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku menak lho Pas nyatane. kowe ya menak. Wayah wengi. Rungokno, Jan. Grimis rawis suwe ayo kang tumen nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Lah to. kowe jajal, Jang. Ayo. Waya wengi udan grimis rawis suwe ayo kang tumen nangis. Alah, lah. Kecepetan kowe. Cepetan. Kecepetan, rodok ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, iya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi udan grimis rawis suwe ayo kang tumen dadi sasi Alah, alah, telat, telat. Telat. Kok angel ngono e kaya sampai telat iki lho goblok. Surasa gelo. Ora usah gelo. Ku ana Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ana ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua ini. Monggo, yo mentaram mentaram. Yo yo yo. Ae, ah, oh, eh, ah, oh. Eh alah, enake. Alhamdulillah. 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 Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandani. Mas Yuda Siap. urute, terus Mas Mondol. Eh. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, aja cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa, Mas, artine? Susune sak panci. Suci ki atine resik. Ngawur. Modele ya Waton jebles. Marai kone ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora usah ngumpan, wis meneng kabeh. Menang menang cep wis cep. Yo. Kok yo diumpani to. Ya ora itu nesi. So. Ya wis bener nesi. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti. Wasitadi. Monggo. Ya, Mbak. Wasitadi saking Prawi Nasis ngeli ngono wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulus nya iki itu hadiah 100. Ah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Oh, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih, Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakartikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem jenengan ya iki. Ya. Ah, lulus. Ya Cak Yuda. Entuk. Ngedohken tumindak mungkar ya. Ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun, Mas Bayu. Suwun. Bawane wis entek, wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. Lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layange diwaca. Layang, layang, layang. Mayan, wis tak sabar. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo, Do meteng. ayo. Do meteng. Dumateng. Do mateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyuhi wat. Eh, Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Terus kan nganaki barang. Apa Bang Mekar apa yo nganaki. Nyuwun, Bu. Kok. Oh, urip TKP. Oh. TKP jaluk bojomu. Wes, wes, wes. Modele angger gak dikei Mas Bayu terus e. Kok iso nodong bojoku iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dolan mlebu swarga. Ayo, ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah, lah, lah. Kancane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah gak ono karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Wo, Yo diaturke pepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Nek kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngono wong apa to ya. Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake. Pangeran salat dadi cakake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjemaah. Yo. Sirawa seger. Monggo kur sedaya. Tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, matur wis kemandang mayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe Pangeran, salat dadi cakake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sempurna yen berjamaah. Salat sayang tingkat tindak mungkar maghrib panisa cakepe saya kali ditambah salat sunahe. Sosok iku perintah agama, elingono ning donya wong sedela, sabar lan tawakal tansah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi, Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake anu langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk, niki wis saged angenteni? Angenteni. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong, Nduk Niken. Wah, Nggih. kula. Bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000, Nduk, ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun, Mbak Yuda. Modal masa gak? Kono sing ping loro. Lah kok ya ora nek mondole iki lho, Ora nek mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Mbok ya dienggo. Ora, sopan. Nah, ben ketok nek kaya wong. Lah iya. Nah. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane pangkur rinoso nggih, Mas. Nggih, siap, monggo. Pangkur rinoso. Boleh, Oke. monggo. Pangkur rinoso. Tenano. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Niken. Ya? Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Napa? Oh, anu. Trenyoh, trenyoh. Trenyoh. Kegawa ndudut rasa gitu Mas nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Iki blangon kowe nek fresh kere. Eh. Jangkrik, jangkrik aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresh care lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak dilakon goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masa masuk ini ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Heeh, timbal Ibu Silpi lho. Lho. Lho, tidak. Ki ora kene wong nampa. Dijirut. Ora kene wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi Silvi sapa? Kemalasari. Ora, ora. Ora kok. Suwarga. Iya. Saya Silvi Sagita. Salah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Karo sare saning ati. Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet ae dimpetan. Ngente Mas, copot ya. Ya Mas copot, Mas copot mesake aku. Cepat, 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 Ya, ya, cepat. Eh, cepat, cepat, berapa? Cepat. Dianu sik, dilapi, dilapi. Dilapi, dilapi ngene lho. Dilapi, dicopot, copot, copot, dilapi. Lapi dicopot. Lapi. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Maka. Nduk. Sumanding si sehmu. Nyapa to kok ganggu ae? Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu, aja ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nasa Rina Nembang karo meremne ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen wos rina enggal ratri kang kadulu. Bapak iki kurang Apa? Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kepala sendiri kon selulup. Ah iya, gitu kali ya. Bener, saya cocok malurus, Pak. Nggih. Bener Solusi, apa-apa. Solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup? Eh, Mas, sampean ora iso renang lho? Ora iso. Ngene, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih, pripun? Sampean nyemplung sik, ya ta? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Nah, Ah, oh, karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Eh, Lha iku sing nomor tim SAR. Ning rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Mosok dagelan digoleki tim SAR. Yo, langgam ngenteni. Monggo, Nduk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madani melayang janji tansah semenan jroning kalbu kusuma papujanku Citra janji Yo. Oh. Oh! Semen sak karepe. Ayo. Keledang kledang kae teko Memarik garap jaranan. Nggih. Ayo seru ya, ayo. Bang sliramu kang dadi ati ing kalbu ben terata kang katon melengmu kaya tansah eling senadyan. Oke. Oh, ganti modal. Ayo. Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye ta? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat kok pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Oh, Harimau dudu, cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memanik nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo serampatke sik yo. Bawa yo serampat yo. La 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 la. Lah, ah. Mas Yudo, ayo. Oke. Yo, balik iki terus apa siap? Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngopo to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok? Iki aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok maksudane telek iki lho. Lah, salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yudo joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Ngono jenenge ora ngenyek. Alah, ya wis genah, ya wis tanjak barang lho kok. Oh, pengen joget. Kudune nandai nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget oleh tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok, kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Endi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 nan kendangano. Jangan ada. Yo. Wes enak. Bosek ta, sabar. Lah, lah. Sip. Ya. Terus yo. Ah. Asik. Tansah Oh. Wes. Ini iki aneh nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik, apik. Kok yo ndolo-ndolo. Mas, Nyapa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane lho. Ngopo to? Sing kaya biasane ngono lho. Model iku di kaya ngendangi wong mengi. Wah, kaya alun-alun. Monggo Kudu rasa dipun gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, oke, oke. Ayo buka celuk, Nduk Ayu. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo, ayo yo yo yo. Monggo. Yo, Nduk. Esuk.